Sinawang datan beseni nyawang wong ayu leman reposot geraku bisa nyawa wong bagus lambine Siyoga lan samapta para paraga prapati sing tata upacara tinampi obor labuh agung setekah rawa bening warsa 2026 kapurwakan. Duk nalika semana obor ing sajroning kirab dudu namung minangka piranti kanggo madhangi kalah. Ananging ngemu teges lan piwulang kang luhur. Obor nglambangake pepadang kang madhangi lakuning urip. Kanthi pepadang kasebat manungsa tansah lumampah ing dalan kang bener. Kebak kawicaksanan mudi kawruh lan junjung bebener. Geni kang murup ing obor nggambarake semangat juang sregep nyambut gawe tekad kang mantep lan gotong royong kanggo gayuh kamulyan bebrayan. Obor uga dadi pralambang estafet piwulang lan kabecikan saka para leluhur marang generasi penerus. Ing satemah adat, budaya lan jati diri bangsa tansah lestari lan kajaga. Muruping geni ing obor ngemu pangajab tumrap titi kala mangsa ing warsa ngindang. Kedah langkung sae kebak tentrem rahayu wilujeng lan berkah tumrap sadaya warga. Obor ingkang dipun asta bebarengan anggambarake pentinge paseduluran, kerukunan lan uga gotong royong. Muruping obor ing kira punika dudu namung pepadang kang madhangi wengi, nanging ugi dados pralambang semangat kang boten nate sirna, pangajab kang tansah murup saha kawicaksanan warisan para leluhur.
mugi pepadang punika saged nuntun saben lampah ngukuhaken rasa guyub rukun lesantunaken budaya kanthi pemuji. Mugi-mugi masyarakat tansah pinaringan tentrem, rahayu lan kamulyan. Wastinata titi tataning hati lumadining tata upatara lung tinampi obor labuh ageng sedekah rawa pening warsa kalih 26 dining songsong agung kepala desa Rawaboni dateng pangarsa panitia. Acara dimulai dengan pengalungan rangkaian bunga melati sebagai wujud penghormatan tertinggi, ramah tamahan dan apresiasi masyarakat atas kedatangan seorang pemimpin. Selanjutnya, upacara serah terima obor labuh ageng sedekah rawa pening tahun kalih 26 dari Kepala Desa Rawaboni kepada Ketua Panitia. Dipersilakan. Selanjutnya, penerima obor Ketua Panitia Penyelenggara beserta rombongan tamu undangan dipersilahkan untuk naik ke panggung. Diikuti yang terhormat Camat Bayi Biru berkenan naik ke panggung. Selanjutnya yang terhormat jajaran atau perwakilan Kodim 0714 Salatiga dimohon untuk naik ke panggung. Selanjutnya Kepala Desa Rawaboni beserta Ibu dimohon untuk naik ke panggung. Selanjutnya Kapolsek Bayi Biru beserta jajaran kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Sekretaris Desa Rawaboni kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya yang kami hormati Bapak Kiai Haji Slamet Mokhtar kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Arbai kami mohon bersedia naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Ponimin kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Agus Liwasari kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Solikin kami mohon naik ke panggung. Kemudian Saudara Warta Husada kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya Ibu Eki Kustiani Aprilia kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Turyanto kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Wahyudi kami mohon naik ke panggung. Kemudian yang kami hormati Ibu Siska dari Wahana Bukit Cinta kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya segenap
perangkat desa Roboni. Kami mohon naik ke panggung. Yang terhormat Bapak Samuel, kami mohon berkenan naik ke panggung Bapak. Oke. Tidak lupa seluruh tamu undangan yang duduk di bangku sebelah kanan, kami mohon semuanya naik ke panggung Bapak Ibu. Monggo Bapak. Diiringi dengan naiknya dua ancak besar. Petugas kami mohon untuk menaikkan ancak besar naik ke panggung. Bapak Ibu hadirin, dipersilakan boleh duduk di karpet Bapak Ibu. Kita akan melaksanakan prosesi doa bersama. Monggo Bapak Ibu, adik-adik semua diperbolehkan duduk merapat maju di karpet merah semuanya, monggo. Ing pinggir rawa kang bening toyane, angin sumilir nggawa pangajap, banyu ngelilir nggawa panguripan. Suket ijo gumelar rembuyung, angrenggani alam titipaning Gusti Kang Maha Kawasa. Iya maringi panguripan tanpa pedhot. Sedekah rawa dudu mung adicara, uga dudu nyembah marang alam. Nanging dadi wujud pepuji lan syukur kang nyata marang Gusti ingkang murben dumadi. Matur nuwun awit berkah kang lumimpah, iwak, banyu lan lemah kang subur. Iya dadi panguripan tumraping sagung dumadi. Tumbang kasusun kanthi raos ikhlasing manah, pangajap kunjuk marang Gusti nyuwun slamet lan nyuwun berkah. Rukun bebarengan guyub sak desa nggawa tumpeng lan pangajap ingkang becik. Mugi rawa pening tansah pinaringan berkah, rezeki militan po ana kendhat.
Rawa Pening dudu mung papan golek pangupa jiwa. Nanging dadi titipan kang kudu diuri-uri. Aja nganti alamung kanggo dijipuk, nanging uga kudu dirumat lan dijaga. Aja nganti rusak amarga tumindak serakah, supaya anak putu bisa ngrasake asrining Rawa Pening kang kebak kamulyan. Ayo padha njaga lan nglestarekake Rawa Pening, temah banyu tetep bening, alang kang tetep asri. Muga-muga sedekah Rawa Pening tansah lestari dadi warisan budaya nganti tekan pupusing jaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat saha tentrem rahayu, awit sih pali mirmaning Gusti kang maha kawasa, winantu sagunging karaharjan kabegjan karahayan lan kawilujengan. Mugi-mugi tansah tumedak tumanduk kajiwa lan kasarira ing jiwangga panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Nyuwun kula nuwun. Sungkem bekti kula mugi kunjuk katur wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh, para pini sepuh aji sepuh ingkang sampun handung kapyuswa pana ing pamawas reda ing pitutur, ingkang tansah marsudi ing reh pepoyaning kautaman ingkang satunggu dahat pinunggi. Katur kunjuk wonten ngarsanipun para kiai, para haji, ibu nyai mandhapipun para santri saha pangarsa agami ingkang satuhu pantes tinulada sagunging para umat, ugi ingkang kinarya panuntun dhateng kiblating manembang wonten ngarsa dalem Gusti kang Maha Agung. Panjenenganipun Bapak Camat Bayi Biruno inggih panjenenganipun Bapak Zaki Kurniawan SEMT ingkang tunggu sinugata saking pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Kapolsek Bayi Biruno inggih Bapak AKP Aruli Asmoro SHMH ingkang kepareng rawuh ingkang tunggu situwangsong saking pakurmatan. Songsong Agung Panjejeg Wengkuning Nagari Nuninggih Kepala Desa Roboni Bapak Haji Agus Salim ingkang tuhu dahat kinurmatan. Katur kunjuk dumateng tetuwangganing wilayah pangarsaning lingkungan ingkang rinten kelawan dalu minangka juru labi wonten ing madyaning Bebrayan Agung.
mongko pangesuwing para kawula dasih suka paring dedamar ingkang satuhu luhur ing budi. Katur kunjugi katur dumateng paguyuban nelayan ing sakindanging rawa pening ingkang kepareng rawuh ingkang tuhu daat kinurmatan ugi. Trahing sutresna budaya ingkang suka memetri miwah angluri murih krembakaning kabudayan ingkang bagya mulya sintarasana. Waratin katur kunjuk dumateng para warga wewengkon desa Rawaboni ingkang tuhu bagya mulya sinutarsana. Inggih kanthi linambaran pepayunging budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging aksara keparengna saha kalilanana kula hambuka wiwaraning suga wenganing wicara dwaraning kandha. Nggih mundi dawuh panjenenganipun para pangarsa ing saindenging tlatah desa Rawaboni adi Ningyas. Kula piniji tinuding sinampiraning pakaryan minangka jejer pambiwara ingkang saprelu mratitisaken murih rancak ing titi laksana paharyan prasaja ing dalu kalengan punika. Nun inggih para pangarsa ing saindenging rawa pening saha ing wewengkon desa Rawaboni ing kalenggan dalu punika hangadani tata upacara labuh agung sedekah rawa pening desa Rawaboni warsa 2026. Sagunging para tamu kakung Sumamana putri ingkang dadi hormatan inggih minangka purwakaning kartigatining karya murih purwa madya dumugining wasana ing samangke. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken sareng-sareng manengku puja inggih kanthi sumembah sungkem ring sahandap panguwasaning Gusti kang akarya lumpur ingkang sampun kepareng-paring gumelaring alam kagesang wonten ing madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagum dumadi tansah kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan kula satemah pinaringan karahayon kasduhan netepi darmaning bebrayan wonten ing alam madya ngawuningani endahing swasana gelaring memetri budaya labuh ageng sedekah rawa pening kaping 11 winastan obor kabecikan kepareng kasuruh panjenenganipun Ibu Kepala Dusun Candi Sari Candi Dukuh Ibu Eki Kustiani Aprilia. Mugi obor kaping 11 menika dados pepadang tumrap saben tumindak kabecikan lan kaleresan. Obor kaping 11 winastan obor keadilan pareng kasuluh pangarsa paguyuban Branjang Sewan seduluran salawase Bapa Turmanto. Mugi-mugi obor kaping 11 punika saged nglantaraken rasa adil lan wicaksana ing saben penggawean. Kencanan isine tungotetola sandang kelawan bangan
aku bagian penipu wong melek sahab rimo Sanggup. Sanggup. Sanggup.